isin-isin ngene kaya perawan. Aku to, Mas. Loh, Mas kok ndak aku ra perawan ki sapa? Heh. Aku ki lho. Lah kok nganggo isin-isin lho apa tenane perawan tenan? Lho, perawan banget, no. Lah wingi infone lho kok mau jare bojone kembo. Sapa sing ngendika sapa? Pakde. Eh, bojomu ta, Mbah? Mbah. Mbah, ayo cik mending ngene nek jane nek Mbah jare arep mbok ijolke. Aku. Ngomong ngono, Mas. Iya ki lho, Kembo. Jarine aku arep dijolke ngono. Arep dijolke apa? Lah iya metek ono Kembo mau ki rasa-rasan ro aku. Kamu itu lho laki-laki apalah lho, Mas. Ya aku masa arep dijolke. Aku laki-laki apalah ya, laki-laki apalah. Aku ki laki-laki apapun. Oh iya iya iya, apapun. Aku arep dijolke apa, Mas? Di Mas Kembo ki sing ndi? Aku suara petruk. Wah. Gayane iki lho. Sing pundi? Ya suara kepethuk mambengi gur amor. Mas Kembo. Eh, kok akor dijol gitu, Mas? Lah kuwi rasane ngono. Padahal kuwi sepenak lho yakin lho. Lah ya jane jek mending ngono gitu, ya. Tak temu lho, Bang. Temu. Kok kon ngresiki omahmu ya padha wae. Nggih, menika ugi kula ngaturaken kula nuwun konjuk bapa ingkang hambengku kati ugi ibu. Ugi bapak ibu among rawuh wilujeng ayai gati. Nggih, Mas. Nggih, jenengan ki temeru lirih-lirih to, Mas? Aku ya guru sesuai menyesuaikan karo kowe to. Barengi karo Lilis mau biyuh-biyuh. Ya beda prejengane nyet beda ya. Lah iya lho. Heeh. Mosok arep modane. Ngene karo aku kudune alus kaya Mas. Beda lah kene wis enek sing mburi kuwi gum lirik wae. Ora kae iki emang ngono kok dasare ngono kae rada antane wong iki ra patek cethong dadi lirik. Ternae rada kira ngono. Aku ora ngomong lho ya. Nggih, menika nglajengaken caos selipur. Nggih, mau ngersakaken ali-ali. Nggih. Anu saking bawa sinten, Mas? Pak Mariman. Pak Mariman. Heeh, ingkang hamku gati. Ayo panjenengan dawa rumiyin, Mas. Larang ado-ado rene ya ora bawa mami, Pak. MC larang banget. Mau aku krungu-krungu jare bayaranmu 1.1 juta, Mas. Apa 750 wae rasane oke. 750 karo dilatih diesel sambut diare. Ora kok aku mau ora ngono kok nih info mau kok. 1.1 juta 500. Ojo oke oke. Ojo oke oke ndak sing arep nanggap aku wedi. Ora 1.1 juta 5 nggon, Bro. Oh iya, iya. Yo. Senang pulang kelali oca lali ali ali niki sulekku biasanya wong buri kayak gini masih nyenggak lo mas naik bawa gigi. Ah, yo wes mergo kui perang-perang dino jari raket petok kui mau kok. Nanti wes rada lali. Aja dianggap sepele. Ayo senggak ngono lo. Bo, senggak oto bo, cukup wianan baik. Kayak ngono ngurusi wedus. Wedus kok tetak diurus. Kula mboten melu. Lho. Apik ya, Mas. Terus piye ge? Terus piye ya? Among ati dadalah gara-gara kembo iki lho nganggo amuk barang to Mas sing arep amuk sapa ya ngono iki karo kuwi kae iki geret kok ya pancen Lilis dina iki kur marai para-para grogi ya to tansah gun deli lu li kok lu iya ya
yen dadi loro kelo nganti anti besok opo bakal bali. Aku sing marai kono kok dik. Aku ya nurut kono. Ya, pokoke anggap saja. Ya ora apa-apa kono ya njaluk cepet kok. Iya. Yen bali bejo kula. Masuk-masuk. Gelis nggih Pak nggih. Langgam. Langgam menika iki kula tujuaken dumateng Bunda kula Bu Suryati. Mbok mriki Bu, mbok mriki bojo meneng mriki duweti kalih Dek Yuli. Pengalah biasane ngoten niku mandak kurgek lung. Biasane trimo bayar ya. Nggih, dipun tenggo nggih. Ngagem ali. Lama
grogi ki apa? Sebab aku Mas. Hmm. Ya aku kebiasaan ngono kuwi Mas. Oh tadi grogi kuwi wis kebiasaanmu. Biasa kon grogi to. Iya. Ngene-ngene sing Mas-mas nom-noman wis semonto. Iki engko kira-kira ora enek ndang dute lho. Tenang bae, Co. Mas enek wis enek. Enek santai. Enek ditiwancine dhewe. Aja ngedep jek. Lha kok sing kono terus aja kok indak tuman. Lha kok mung ora dikutuke ndang. Ora ketang setugel kok ke ndangdut wis santai wae. Ya setugel ya. Iya iya. Pilih